Nang mudun, Mas. Hati-hati. Kuatir teko meneng susulan. Mudunno, Nak, mudunno le. Alon-alon mlaku ae, mudunno, Nak. Iki cah ing Lombok kene. Ambek bapakmu jan-jan mudun mlaku. Jan mudun mlaku. Iya. Oh, iki. Wis selamat. Heeh. Wis geng. Selamat untuk selamat tapi wit-wit nek kene anu roboh kabeh gede-gede. Mbak Siti kan nggowo. Mudune mlaku. Kene kepikiran kabeh mlaku. Mlaku wong. Alon-alon wis tinggalan. Mlaku wis alon-alon. Kuatir ono susulan. Mudune nak mudune. Halo Mas. Ayo Mas mudune Mas, kuatir ono susulan. Mas. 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 Mudune. Ayo kuatir ono susulan. Mudune lan-lan. Mudune lan-lan, Nak. Mudune ambek bapakmu barang jaen. Ayo kuatir ono susulan, Mas. Kabeh. Wes wis ndak potol sing tenang wong wong ram kabeh ram kabeh mudune. Ayo ayo. Wong mudune ae alon-alon ya. Mudune alon-alon. Kok gak diangkat? Sinyal. Apa? Apa Mas? Jeda. Aja mbek montor. Aja nggawa montor, aja nggawa montor, rubuh kabeh wit-wite. Aja nggawa montor, wite rubuh kabeh. Mlaku. Bapakmu jaan kabeh jaan. Aja nggawa montor wite ndek kene ndek tengah rubuh kabeh. Ndak iso mlaku. Wes tinggalin kabeh montore, tinggalin kabeh. Iya wes. Mlaku wong. Ndak iso nggowo motor, ndak iso nggowo motor. Mlaku enak, mlaku. Mlaku ae. Bapak mojan. Aja nggowo motor. Bapak mojan. Aja nggowo motor. Terjeda video ini terjeda. Wis tinggalin kabeh. Mlaku wis. Wis. Lekung ketok wis. Nek wis mudun mari kan iki aku ngomong.